sabar sabari kon ya. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Tak antem iki kok. Aku ra melu. Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, trang dudung dadi nuntak jelem. Tapi sinembang kok kae Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabu diaturi munggah kene. Karo perkara. Yo. Kubuk asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Prabu ini. Pas iki wonge Gabung karo tak Komet karo tak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Lole. Sik. Op. Prabor ini wis munggah, Komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampeyan Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Kloder kok yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini pengingdulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dhek. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dhek. Napa? Ora percaya to? Napa nggih niki? Lho njajal tung. Ah, aja percaya, Met. Joget J, versi J. Ayo versi J yo. Versi J. Laras Kawiryan. Jajal Gubuk J. asmara. Wah, rambute dawa wae. Amit pasang kalimat apik tunggal guru aja ganggu tunggal Joko aja bodo Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. iya Iya. yo Oh. ya Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. gubuk kae biyen tak golek Nah, jaga Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna abang tanda isih lega
Slendro ning kono karo ndelok karo komet. Lho. Gubuk asmara. Oh. Biyen kae tak gantung tresno. Ya iya iya. Tanpa bantalatan kokoso. Bot abot kesamaan asmara. Gubuk kae kebawati. Sampai besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak cerita. Masa kebak cerita tenan. Waya wengi Ngerti. jagat rina. Cadekan sajroning ati. Ho ah ho eh. Tanpa luntur saya merati. Aku kowe dadi garapmu merga larang Wow. ning kubur. Ayo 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 ayo. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Lho lho lho. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Ya Piye apa? piye, Met? Itu cak omong-omongan lho sik. Apa cak? Apa Sing kuwi? kok- Apa? Sing bebak apa? Cak? Lah polahe kaya ngono. Alah. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki lho, Met Oke. met ming trimo ngene kok dipamerke karo Met. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada-ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? istimewa. Selain joget, Victor, Mas ya kaya bal bekel. Loh, Kok bal bekel to. Maksudnya ku lincah, kelincahannya, Iya. kelincahannya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagek ngene ya Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedino iki nyuara lho. nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Dalam semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apal Met. Katok Ya lho. Kowe apal. iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempes piro kan. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi Ayo. karo Victor? Jajal. Ayo Met, tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal Semester pitu iki, semester pedal-pedah pitu. kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 22. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo Met. tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Ape nyombong nih suara. Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probo ya. Ikuti suara saya. Oke Bet. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Cangkeme. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenan lho Met, Apa? sini wong lho Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la.
Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak Kok undur. lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Ana trimo sampean lebih orjen nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa. Sik. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah aku ra iso dhuwur ini apa lho. Maneng ison maneng dilara ati Diulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabori ini. Aja Ayo. nganti kalah. Ojo isi-isini tor. Maneng. Ya. dhuwur lho. Las, kaya Prabori ini lho. Sik Gurune Maneng. Cek Met, apa bugele apa Met? baterai. Oh, baterai. Robot Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. maneng ison maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met, aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulun Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagumu kok lagumu kok Lelaki tok sing bener. Iya to, Pak. lagumu kok anu apa Pak? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Prabori ini kok. Iya latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jerek siji kan kanggo wong telu to. Ngecek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng. Loh, dan Allah Akbar. Cocok malah komik ya. Malah dan adan itu ya. malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja sini jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. dagelan larang. Nah, kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa, Mbak? Kan lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang ngono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. lho, jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Ayo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yuk. Jaranan moto beling rene otak tembeling. Dosa. Setor jaranan moto beling rene otak tembeling. Dosa. Jaranan moto beling rene otak tembeling.
to iki? Jane aku yo anak-anak. Iki konsepnya piye to? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho, Kang. Iki konsepnya piye, Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Begini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi Nduk Prabarini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Sik, sik, sik. Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge kon Intern. dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to, ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan? koyo tak takokno. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, asli. kan Wes itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya. klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa Syukur. tane yo. Lek. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Yo tak antem iki kok. aja ya. Aku ora melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot kate gorono. Ini iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernyapa. Kowe iki Ayo Met. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Prabarini iki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok leken blecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Eh, kon iki opo? Lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Niki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampeyan omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Ini. Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho, Kok ngawur ora ngerti acarane Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Apa sapa? Takon ngene. lho, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun rasine piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye? Prabar ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Tembange. Victor.
Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campursari oleh Brobori niki sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan lho, Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Oh, Pak. katresnane lintang asmara Oh betul. gitu. Oh, iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. anak kucing Anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Ral. Taler mitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Ora sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemu. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prof? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok yo ditatur to, Ditatur, Nduk. Met, ditatur. Adik arepmu Aku yo. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Umume wong kaya Wong ayu. Ya. wong ayu tresna muginarya tamba susandro. Rungokno ibu yo, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Bu mi bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng ono. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met, omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono wis tak. Komet iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya, Adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. Ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Iki Mas, ape tuku kacang aku. lah mbok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le,
tumbasan pinten? Kok tumbasan pinten mbok padane wedhus to, Met? Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal seno. Wong bagus nyawa Uncat saka raga yen tresno pisan aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise. Yo, Lintang Asmara. Dados. Buat Pak Bud dan Kengarmo, Mbak Yosi. Oke, Lintang Asmara. Juga buat Abah Wahyu, Serundalu. Awas. Siang pantoro antri monele manis sing ati Wah, cengkok lho. sayaku iso anduweni marang Angling putih. Bekucuk, Tempuran, Soko, Mojokerto, Kidung, Manggala. Yo, Cuco, Cuco, Cuco. Yang ada kilometer, weh demen dah, kon mulai, bayane, balenjani, Oncat Sokorogo.